Bisa kita mau tak omongi kini tak hitungno yo gak percaya ngitung kita mang ora barbar ora mari-mari. Nah sing iki wis mari jane wis gede yo oleh titik ya rada kecewa. Wis gede piye maneh kan kabeh kono masae ae ganti sing cilik-cilik. Iki mang ditokno tok gak diitung pancene durung iso. Iki ana sing kuwareken ana sing wetenge mlakaran aku ya ora wetengku tak wet-wet soalnya akeh sing gurung dikunjungi eman-eman kok gak iso icip-icip. Nah iki sing ngatukake dhewe iki dulure saha endi-endi Wis ono KTP-ne barang ya. ya wis ben ditutukno ngitung sampai mari ben padha bingung ngitung THR wis.